Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, فَوَاسْتَكُ الْقَائِلِينَ أَعُوذُ بِاللَّهِ سَمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ إِنَّ صَلَاتَكَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ لَا تَنْزِلُ عَلَى قَوْمٍ fa innahum qati'ur rahim. Al hadith au kama qal shadaqallahu alazim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas sahitin was syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, para masayikh ingkang boten saged kula sebat setunggal mboko setunggalipun, ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala saha ingkang tansah kawula mulyakaken, ingkang kawula dherekaken tidak lampah somaibah hasanahipun, ugi ingkang tansah kula dherekaken perjuanganipun. Wonten pangarsanipun pangemban pangbating projo satrianing nagari bapa kepala desa dalah sarekatipun lembaga-lembaga desa RT RW dalah sedaya pengurus-pengurusipun ingkang tansah kula taati kula tuhoni aturan-aturanipun. Jamaah selatanan Musola Al-Ikhlas ingkang tansah kawula banggaken, hadirin hadirat, mukminin mukminat, muslimin muslimat, jalisin jalisat rahimakumullah, boten kesupen kadang-kadang saking grup Al-Hikmah ingkang tansah kawula cintai dan saya banggakan. Ingkang pertama monggo ing titik kalenggahan dalu menika mun kendhat anggen kita syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit saking nikmatipun Allah, hidayahipun Allah, dalu menika kula lan panjenengan saged kempal manunggal ijabatu dakwah wonten majelis ingkang mubarokah dalam rangka selapanan ngiras-ngirus, wis ngiras tambah ngirus, ngiras-ngirus menyongsong hari besar Islam nggih menika Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dening Ahlus Sunnah wa Jamaah dipun wastani Rajabiyahan. Kanthi pinaringan sehat wal afiah.
Pikantuk ridhanipun Allah pinaringan tingkas mboten jawah. Ngene wonge. Umpama kok ana jawah, muga-muga barokah. Sebab wekdal menika, dalu menika kathah sedherek kita ing Nuswantara ingkang susah sebab ketekan jawah. Dadi banjir, banjir bandang, tanah longsor. Sebab napa? Ketigana ketekanan jawah ora ndadekno barokah ning dadi musibah. Menawi nikmatipun Allah diturunake kok ora ndadekno barokah malah ndadekno musibah, nyampun nyalahno Gusti Allah. Sing salah menungsani dewi. Sebab nopo wis akeh menungso kakean pola kon ngibadah wegah ning do kendel bantah. Mula nikmate Allah sing kudune dadi barokah malah dadekno musibah. Gini pungki akeh wong Islam seneng ngaji, selapanan pengajian, malam Jumat pengajian, Ahad Pahing pengajian, malam Senin pengajian, mok do seneng ngaji ning do ra iso nglakoni. Niki wong sak niki ketoke pinter-pinter malah do dadi keblinger. Do seneng ngaji, kula niki ngantos halal bihalal wulan Sawal pun kebah. Bahkan tidak hanya teng tanah Jawa, kalau sampai niki mangke Isra Mi'raj ada undangan teng gene luar Jawa. Bahkan kula pikantuk tawaran sampai ke luar negeri. Do pengen ngaji, ning nyatane mok do sregep ngaji ora iso nglakoni. Niki. Engko nek diuji dening Gusti Allah, sambate nyalahno Gusti Allah. Menungso niku nek nyalahno Gusti Allah niku padha karo wong danga idu. Pun mang eling-eling iki wong kok nyalahno Gusti Allah padha karo wong danga idu arek doni langit. Balike niku ning raine dhewe. Ngene wengi. Lho nungse wong kok ngelelek Gusti Allah ora trimo marang Zate Gusti Allah niku padha karo wong ngidu tapi ndanga, cuh ngono kenthel. Tapi mbalike ning congore dhewe. Ngene po nggih? Ngene po nggih? Panjenengan dikai nikmat panen pari. Masya Allah, ngene po nggih? Iso tepat waktu tambah bar panen BBM mudhun nek ya kondang to. Niki nikmate Allah ning dolali marang Gusti Allah wala ing kafartum inna adzabi lasadid tenono kon laknate Allah. Oh nek pengin do ngrasake laknate Allah engko ngaji sampai rampung nek pengin pucet doan mangke. Lho nggih. Do gelem nguntal nikmate Allah do gelem ngrasake nikmate Allah do nyadong nangis jaluk marang Gusti Allah ning ora tau nyepak marang Gusti Allah nyek kok ora sithik-sithik niki sehingga akhirnya nopo Islam dadi agama yang dianggap murahan. Nek wong Nasrani ora wani getak wong Islam perlu azane wong Islam iki gila mlayu. Wong Yahudi wedi, pemene Hindu Buddha sing mau wong telu. Krungu selawatan yang ngompol. Ngene po nggih? Yang merusak tatanan Islam ya sapa? Ya dapur-dapure sing aku Islam kuwi. Niki sing diadekno Islam dadi murahan. Mula Allah ngendika, "Walan tarbo angkal Yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sebab napa akeh wong Islam do ngaji ora iso nglakoni akhiripun napa? Melok karo wong Yahudi. Niki mun kathah Pak Yai. Yang perlu kita waspadai. Contone siji bapaknya Islam, mbokne ya Islam.
anaknya jenengane Islam, ulang tahun nyumet lilin karo nyanyi. Mriki pun wonten rungokno doan. Lha nuwun sewu, wong Islam syukuran ulang tahun nyumet lilin karo nyanyi. Panjang umurnya, panjang. Lho, niki pekok tapi urip. Lungge. Wa umrina kisun fi kulli yaumi wa dzan bi zahidun kaifa timali. Ya Allah, umur kula saben dina kalong. Yuswa panjenengan sedina sewengi kalong 24 jam. Nek ping 1 tahun 305 dina jenengan pingke. 305 dina ping 24. Kula iki jajal tak etung go kalkulator jeblug kalkulatore. Saking dawane angka. Umure kalong wazan bi lan dosa kula ya Allah zahidun tambah. Umure kalong dosane tambah. Kira-kira nek wong dagang batin apa rugi? Rugi napa batin? Lho ana wong dodolan rugi kok nyanyi edan apa stres? Lho nggih. Ngodho golek ramene tok. Mau golek kebiare tok, tapi nuwun sewu nyacati agamane dhewe. Nomor loro. Akeh wong Islam tiru-tiru, napa? Duwe gawe nyunatke anake, ngrabekke anake, nyebar undangan 300, nyewone kursi muk selawe. Gue nek takoni telake maleh Inggris. Karang tengah lali. Lah niku napa Kang kok anu wah standing party. Nuwun sewu, fal yukrim jarohu, fal yukrim dzaifahu, ilang sebab napa? Kanca sing mara, dulur sing rawuh badhe nyumbang mboten ditinggal hormati. Sebab napa? Le dahar karo ngadeg, le ngunjuk karo ngadeg. Kanjeng Nabi ngendika, makhluke Allah sing mangan karo ngadeg, ngombe karo ngadeg kuwi kewan. Cetha nek ngene iki, salah ngundang oke bekas gali. Remuk. Blungge. Niki. Makhluke Allah sing mangan karo ngadeg, ngombe karo ngadeg, ngising karo ngadeg, nguyuh karo ngadeg, hadis sahih napa? Jaran. Jaran iki kewan sing paling hebat tapi pekok. Lho kok mboten? Nuwun sewu, sepatunan, jajan. Sepatune ora mau kulit, penyanyi wae kalah. Penyanyi iki sepatune kulit, tapi jaran sepatune wesi. Isih sabuan jajar nganggo topi kacamatanan tapi rak katokan. Lho nggih niki pun kathah, bahkan yang paling menjijikan melih napa, ana wong Islam arep nikahke anake durung diijabno, durung dinikahno, urung diundangno kiai, durung diundangno naib, foto ning ngisor papringan, pangkon-pangkonan, rangkul-rangkulan dicetak fotone ning gone undangan, dumke dulur-dulure kentir meneh iki. Engko nek takoni free wedding, lah Inggris meneh. Maca Fatihah ra jedia kok bahasa Inggris fasih. Mula anake kon selawat ra iso ning happy birthday to you apal. Dapure karang tengah. Lho ngene monggo. Ngene monggo. Ini satu bukti ning jenengan selapanan ora nempel ning ati. Soale napa? Ora do dilakoni. Akhire jenengan ngundang kiai mbok nyek. Ngundang kiai monggo. Nuwun sewu. Uripe kon manut kiai ra sudi
kon ibadah bantah kon sholat seneng maksiat bareng mati jaluk dungan jaluk sholat kiai setan to kuwi. Ayo ngomong. Urip kon sholat megah bareng mati jaluk sholat ya kakeane to. Nuwun sewu. Niki orang sekarang Pak rasa mendelik tak tatai yo. Nuwun sewu. Urip kon tahlilan ngeyel bareng mati tahlil ki tekan ora tekan. Tak putus ora tekan. HP ra ono nomere kok dibel. Nambok nganti bodong ning ngebes sing jawab yo kae wedokan kae nomor yang Anda tuju guwos. Lungi. Nek pengen mati ini disolati, uripe yuk sholat. Nek pengen mati tahlil ke, jaluk ke ngapura, yuk uripe tahlilan jaluk ke ngapura konco. Gini bangki? Niki tahlilan moh. Masya Allah. Lek kalau nyatane pamane hasil lo yi. Mulyo panjenengan dilulu karo Gusti Allah. Nyoh tak kai nikmat sing akeh urusan bondo dunya. Sawahmu hasil akeh tapi engko tebusane. Luwih geri lungguh. Rumangsane nek nikmat insyaallah dadekno barokah, dadekno sehat. Amin Allahumma. Ning nek dilulu Gusti Allah entenono kok koplak polone. Lungguh mangtiteni. Ini yang jadi masalah kadang-kadang. Nek ana kiai galak muni kiai ini kiai yasu wae. Lungki. Lu mantan gentuk Kang, Kang. Ngaji kok ledia-ledia didek kecengele karo cah saiki. Ya ngene iki, tataki tak tataki sisan ngopo? Aku dadi gentuk ya suwi ya, Lek, Lek. Ning gentuk seneng ngaji bajingan cepak kiai. 84 tobat, 86 balik ning kampung laris sampai saiki. Lho niki sebab napa? Wong gelem nyepak agama, uripe mulya. Ngene apa nggih? Ditutke bondo dunya. Bapak kula sedo ora ninggali bondo dunya. Sawah ra gablet, kebon ra duwe. Ibu kula sedo ora ninggali tabungan, ora ninggali warisan. Tapi anak tinggali agama. Saiki panen tiap dino. Lungi, lu podo-podo neng panggung nek gara penyanyi ora sambung dah, tetep kandel gonku kok. Ngene wengi. Ngene wengi. Mula bejo becane wong tu, wong urip napa sing gelem gulang-gulang agama, jenengan nek ngoya agama, dunya ngetutke. Ning nek ngoya dunya agamane lunga mang titeni. Jenengan ngoyak agama dalu niki ngaji tutke urusan dunya napa snack. Jenengan ngaos ngaji entuk snack. Ning nek sesuk golek snack ra ono pengajian. Kiyaine bali. Lha ngene wengi. Mula nek panjenengan ngaku Islam, yakin kali Islam, kula imutke Islam adalah agama yang mengatur. Mula nak wis yakin masuk Islam kudu gelem diatur. Pohon niku cekeli. Nak wis ra gelem diatur silakan di agama dhewe kono nggih gendera dhewe daftarke agamane. Monggo karena Islam mengatur. Dul Qadir niku lek ngomong ya cerutak tapi tak atur lek ngomong kok ndak. Ora wani metu ke waler. Ceklane apa? Quran hadir ijma qiyas. Dunun sewu. Lah pripun? Derek dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lu alhamdulillah Kanjeng Nabi dilahirke teng alam donya, Pak. Umpama Kanjeng Nabi ra dilahirke teng alam donya, kiamat wis. Saking katahe wong maksiat. Lunggi. Sebab kiamat itu terjadi kesalahan manusia. Tak contohke Pak Lurah nandur pelem. Pak Lurah nandur pelem mawe cilik diopeni disirami Pak Lurah dirabuk diopeni. Bareng wis gedhe metu wae dimaneman ben mateng wit. Wah wong nandur-nandur dhewe ngerasake hasile jebul ana pelem mateng wit dipenek Pak Lurah. Pak Lurah cokot ngangkeran.
Wah setan iki menek pelem-pleme dhewe tek coket ngangkrang. Dikeplak mati siji, papat ngoyak biyuk nyokot meneh. Marane sebelah buring selakan. Kini tak terus no, wah parah ini. Pak Lurah mandap neng pawon golek kaos elek buntelke cagak gendero. Celuke lengogah disumet saanane ngangkrang sing ning wit ditumpes karo Pak Lurah. Sing merambat kabeh mati entek sing ning kuandang geogro-gro sisano. Kuwi ngangkrang wedok sing gek metili anake. Ngangkrang sing dikelonan nganten anyar kabeh bengok. Weh lurae, sing nyokot sampean wis mati. Pak Lurah ngomong ora urusan, dapurmu yo ngangkrang. Semua ngangkrang dibasmi habis. Karena apa? Polae ngangkrang-ngangkrang sing ora ngerti syukur. Wong kuwi tak pelem sing nandur Pak Lurah dimek kok malah dicokot Pak Lurah. Urip ning alam dunya sing ngene urip Gusti Allah, sing ngene mati Gusti Allah malah ingkar Gusti Allah entenono dipuntes. Pun mangke kula critake negara-negara yang dilaknat Allah. Pun mangke dilingi satu di antaranya negara di Indonesia, Aceh. Aceh niku negara Islam, nun sewu Pak menggunakan syariat hukume hukum Islam. Sampai sebut nanggru Aceh Darussalam. Tapi hanya namanya tok, muk raine tok, muk topenge tok. Jujur Aceh Islame nyeleneh, NU ora pati o, Muhammadiyah yo ora pati o. Yang banyak muslimin Indonesia. Nuhun sewu. Lah kiyane kok pinter cah enom ndak kondang teke. Sing enom-enom cilik-cilik nuhun sewu Pak kalau Pak njenengan pengin preso maksiate digedhek-gedheke. Cah cilik-cilik niku lho picisan sarungan ning perapatan gelek nyimeng ganja. Ngono nek ditakoni karo kiai nang cah cilik kok do mabuk ganja. Jawabane Quran nggo pancatan. Ning Quran ora ana ngaromke ganja. Yang haram innamal khomru khomer padha karo wong kene eh aja mabuk dosa aku ora mabuk khomer ora mabuk arak aku mabuke mabuk kae lho sing digawe saka kono kae diwadahi botol aqua kae apa kae jenenge kae tua mabuk, mboten mabuk arak, kae mabuke mabuk. Kae sing bekonang. Ning Quran kan ra ono bekonang, Dang. Iki telake wong saiki. Sing cilik rusak karena ganja. Sing gedhe-gedhe nuwun sewu, sekolahe dhuwur, mondoke tutuk, nuwun sewu, jadi pengedar ganja. Bahkan ganja Aceh paling hebat sedunia. Gusti Allah ngelulu nyoh takai ganja paling apik saat dunia. Ganja yang paling hebat kelas dunia hanya di Aceh. Dilulu kan nyoh panenmu takai tepat waktu ndak. Tapi ning kene udan arang. Soalnya akeh wong seneng maksiat, duwe anak didol maksiat. Wis ngerti anak do kumpul kebu wong tuane picek, ya iki dapure. Engko nek dikek udian banjir. Udian bledek mecahi ndas. Nggih hati-hati, Pak. Rumangsane piye? Lho kiai ini kok ngerti lho kiai ku. Nuwun sewu ora sembarangan. Nek ajeng preso nuwun sewu, Mbah Yai nyuwun pangapunten kepeksa kula bocorke. Jenengan termasuk Pak Lurah penggawa desa nek pengin jenengan iso ngendikan nguasai daerah masuk bleng kirim Fatihah sohibal wilayah. Engko rak ning kene miwir lambe kuwi. Ki ilmu tuwa ora ana kitabe tapi tak lakoni nyatane oke aku ceramah ning Taiwan lu laris kok ndak. Dungge kita ning Taiwan. Durung to ayo ngidang-ngidak kaine kewan kerep. Lho nggih, betul, Pak.
Nuwun sewu. Jadi betul kula mboten percaya waune. Pak Lek kula Kiai Haji Rokhison Almaghfurullah. Awi cilik mondok, kula bektu ngaji Pak Lek ku gumunang lho kok iso payu ngaji nang nggih. Lah kok preso? Pak Lek, aku untuk kabar kok kowe jenengmu wis tekan ndi-ndi nggih. Lah kok iki rumang kamu biyen gento kok iso ngaji nang. Nggih Lek, alhamdulillah Gusti Allah paring hidayah. Ya ngene nang ya. Aku tak titip peling, ben kowe sok ben nek ngaji ning dinggon iki ngerti kahanan desa sing mbok parani, ora usah nampa laporane panitia ndak kudu dadi fitnah. Pripun Pak Le? Saben kowe mlebu sadurunge munggah mimbar, kirimo Fatihah nggo Sohibul Wilayah. Insyaallah gambarane wong Karang Tengah wis ning gone polomu ngire jeplake nang. Ngoten Pak Le, singil bune Kiai sepuh. Sepuh Kiai tuwa. Kiai kuno, kuno lakune sing ana, ora patek pinter tapi bener iki Kiai kuno. Beda Kiai saiki, kiai-kiai pinter do geblinger. Saiki nuwun sewu coba agama kok nggo debat ora kentir to. Dungge nek Kiai kula ngendika agama kuwi dilakoni, agama dilaksanakan, dijalani bukan untuk perdebatan. Kiai kok debat. Pemene karo beda agama lah mbok nganti kiamat ra bakal gathuk. Kitape beda-beda karo digathukke gendeng urip. Lho nek Dul Qadir jak debat sudi wae ora mending aku ngalah daripada aku ngelek-ngelek agamane wong liyan tur ngelek-ngelek agamane dhewe. Lho nggih sakniki pun kathah wong modho tiru-tiru lho ya kathah ta. Orang mudeng tiru-tiru, pemenang ngaji lewat radio, ngono kae, alah wes batu papat burung tahun. Anak pengen ngaji yang ini iki ngundang kiai larang sithik tapi cetok. Gini bongki, lu ngoten, jadi ngewe ngaji kok ning radio, arti banting larang radio nih, arti gepuk tuku meneh kangelan, arti lakoni ramudeng. Lunggi termasuk nopo yang mengatakan jamaah tafsir Al-Qur'an teng radio niko nuwun sewu itu jamaah sira ngerti Qur'an. Kula aturi preso karena terbanyak teng mriko yang diakui oleh jamaah adalah orang warga Purwodadi. Jadi termasuk Purwodadi nggih. Lah ning kono terdaftar paling kathah. Ning kono ono mbuh kok aku ngacung rono kok tibane ning dia kurang ngerti. Lah orang kalau ingin mentafsirkan Al-Qur'an kula pertama kula paringi rambu-rambu Qur'an dan hadis itu dalil naqli bukan akli. Ngendikanipun Allah, ngendikane Rasulullah. Awake dhewe kudu ngerti ngilmune nek arep buka dalil naqli. Siji kudu ngerti asbabun nuzule, kudu ngerti asbabul furuce. Nek kula umpamake teng ngene Karang Tengah, Quran tak ibaratke kelopo sak glondong. Ana wong iso ngomong kelopo iki kandel klapane kentel santene. Siji kudu iso milih kelapane salaf apa salafi. Nek salaf melok ahli kiai ahli sunnah wal jamaah sing nyekeli patang perkara Quran hadis ijma' qiyas. Teng biasane teng Indonesia diwadahi Nahdlatul Ulama NU. Insyaallah kebanyakan di situ. Ning nek melu salafi padha karo klopo sak glondong ning ijik degan cah gek brangkang wingi sore. Jamaah-jamaah urung patek petho akhire salah. Salat kok nggawe ngapali buatuk ya tatape tembok. Wong saiki kilo ali salat dah batukku ngapal apa orang-orang. Salat musek-museke batuk. Gusti Allah ora ndelok. Orang dulu tapak ini gue buat doa, tapi tepak nopo
sing dikatakan napa lakune inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum atharmu napa lakonmu sing dicatet malaikat rokepatit bukan ngapali batuk gendeng urip. Akhirnya sujud nyosor-nyosor niki nendangi prinsilane kancane. Nuwun sewu, iki wong saiki mun kathah, bab napa ora ngerti ilmune nakli. Nek wis ketemu klopone pertama kali napa? Kudu iso nyelumbat tepese. Mriki tepes napa sepet? Sepet nggih, kudu iso nyelumbat sepete. Niku nek cara ilmune Mbak Yu penyanyi tajwid makharijul huruf ahkamul huruf syukur tekan sifatul huruf tanpa ngerti tajwid makhraj jangan coba-coba maca Quran ndak ngerusak Quran. Nek wis ketemu sepete, nek wis kebuka sepete kudu iso mati ibatoke. Ora hati-hati, ora dadi kelopo meremukan kelopo. Niku napa? Batok niku nek cara ngelmu pesantren nahwu lan sorofe. Tanpa ngerti nahwu sorof, jangan coba-coba mentafsirkan Quran. Lah nek wis ketemu batoke ucul gawe klopone, pertanyaane meh dienggo apa klopo kuwi? Nek pengen jikuk santene diparut, nek pengen jikuk napa lengone dipepe jenenge kopra, nek dijikuk gurihe dirajang cili-cili disangan karo kopi dibebek bareng kopine jos. Kuwi napa alfiyah lan balaghoe. Baru ngerti kopo ki jos. Nek ana wong ngomongi kelopo ki hebat tanpa iso nyelumbat sepet tanpa iso mati kelopo tanpa njikuk ngopo kelopo kuwi berarti ana wong nguntal kelopo sak glondongan cepet modari. Nare ngerti ndak? Pahami sing ngomong telak gali. Nek sing ngendika Mbah Yai-Mbah Yai alus. Beliau-beliau tak umpamake niku nek cara kula niku jogjik wireless. Nggih, kletek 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 rata tur mandes. Beliau, tapi nek aku bulldozer. Dhuwur tak keruk. Ya tengge legok tak uruki, tak gecuk sanset. Wes, nek beliau graji wesi, ketoke cilik tapi medhoke wesi, krek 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 pedhot nek aku senso. Kita itu ngek. Potol. Ini harus begitu karena Islam harus punya generasi yang semacam ini. Nek ora ngono, Islam tambah dinyek. Karo sapa? Kelompok-kelompok yang ingin menghancurkan Islam. Niki pun kathah, Pak. Contohnya ISIS. Genderone tulisannya Arab, tapi Arab teko. Coba nek percaya, kalau mereka mengatakan pejuang Islam, genderone mesti ijo. Tapi ISIS genderone ireng, peteng. Tulisannya la ilaha illallah, kudune gandengane Muhammadur Rasulullah. Tapi ISIS la ilaha illallah Muhammad napa Rasulullah Muhammad entuk bahasa kondi. Coba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gendirone wong Islam sejak zaman Nabi Muhammad. Tapi saiki ISIS la ilaha illallah bener Rasulullah Muhammad kuwi entuk kalimah kondi. Ora beda karo pejuang sing ngaku hebat sapa Ahmad Musaddiq. Asluhu Ahmad Musaddiq. Asline jenengane kuwi Ahmad Musaddiq. Berhubung kumpulane karo gento ora ngerti apa-apa dadi Musaddiq. Padha karo Lia Aminuddin.
Lia Aminuddin kumpule karo wong Amerika, kumpule karo luar negeri dadi Lia Eden. Nyuwun sewu, Pak. Akhirnya nopo yang jadi nama Islam hancur? Siapa? Osama bin Laden. Ini bahasa kondi. Osama bin Laden. Loh, ngono kok iso jadi wong Islam? Osama bin Laden ki nama-nama Yahudi. Sing gawe Amerika kon ngrusak Islam, nggo gendera Islam kuwi diapure wong Yahudi. Hati-hati, Kang. Saiki mun kuatah gentayangan ning ngene Karang Tengah. Ya sapa? Ya sing ngomong alah, cung yang ki nek mutah ya haram. Nek ora mutah ya halal. Nuwun sewu, ana sing muni, ayo saiki aku keplek sesuk aku Jumatan kan kosong-kosong. Nuwun sewu, hukum Islam gak iso kaya ngono. Ketika rogo niku maksiat, ketika jasad niki maksiat, iman niku lunga. Ora gelem kantil ning ngene ngali maksiat, iman mlayu. Lah kok iso kosong-kosong kok ndi? Wong imane minggat kok kosong-kosong. Oh niki nek ajeng preso, Islam ora mau ketipu. Hukum Islam tidak mau tertipu, sudah diatur macam itu. Jadi kok ana wong mabuk mati kafir, Mbah Mudin. Nuwun sewu. Ana wong gek zina mati kufur. Kadang apa? Ketika orang maksiat niku imane minggat. Balike nek wis tobat. Mula Dul Qadir tahun 80 ke bawah umpama kok mati neraka jahanam. Soale dulu ahli maksiat gento pinggir dalan buajingan tekan dindi. Lho mabuk kuwi terhormat to, Kang? Lho kula niku jaman dadi gento nek mabuk, Kang. Yakin ya ndurung tau ngerti absolute retrieval ora kaca saiki oplosan bensin campur autan ya modar lucu wong lemut wis ora sekolah ora tau ngaji karo autan anti kok wis ora percaya tangan kaya autan lemut ora gelem celok pait ini malah diombe karena nopo ketoke polone utuh tapi akalnya bosok. Mula ben slamet donya akhirat hanya satu, ikuti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa? Le cinta dateng Islam, cinta dateng Rasulullah. Jangan pura-pura. Ihu. Teng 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 Da'uni unaji habibi Da'uni da'uni unaji habibi Wala ta'tuluni Wala ta'tuluni Ba'adli haram
gege muni. Lalali lala ha, bayarane podo. Kene nganti bengok-bengok meneng malah dolanan mik. Wala ta'duluni, wala ta'duluni, fa'udli haram. Wala ta'duluni, fa'udli haram. Wala ta'duluni, fa'udli haram. Poplo! Ya mumet, ya kudu cak nyanyi, berani ngaco juket. Nek juket ning gone dewi-dewi ra masalah. Ning nek majune tak balang botol ya kudu. Pengajian kok juket. Lho niki. Mila di dalam bulan Rajab ada satu peristiwa yang sangat menggemparkan. Napa? Mudune syahadat lewat malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti nyoh iki. Perintah syahadat kekno karo Nabi Muhammad. Zakat lewat Jibril. Jibril dalam Gusti iki perintahke wong karang tengah kondo zakat sing do panen wingi. Nggih Gusti. Poso lewat Jibril, haji lewat Jibril. Tapi khusus yang satu, nopo? Salat ora lewat Jibril. Nabi Muhammad timbali langsung dening Allah. Satu contoh, nek Pak Lurah ditimbali Pak Camat. Kalimai ngene, tulung Pak Lurah jenengan ning kecamatan saiki ojo diwakilke. Ojo nganti telat, berarti ada perintah yang sangat penting dari Pak Camat untuk Pak Lurah. Ngene Bang nggih? Sama Mat Muhammad kula Gusti kowe saiki kudu mangkat sawang Allah napa subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Didengar perjalanan napa Isra Mi'raj aja ngenteng nggih kan. Isra Mi'raj itu perjalanan sangat hebat. Nuwun sewu. Ge Isra eto Asra is mlaku ing wektu bengi niki Asra niku mboten mlaku dhewe. Nek cara bahasa Arab, nek mlaku dhewe Sara. Nek Asra berarti dilakokake. Berarti Kanjeng Nabi tidak berjalan sendiri, ora iso. Sebab saka Madinatul Haram, Mekah dumugi Masjidil Aqsa ing Palestina zaman Kanjeng Nabi niku nek numpak unta sing sehat suwene 3 sasi wakila. Kuwi zaman biyen numpak unta sehat kuwi saka Masjidil Aqsa Mekah ning gene Palestina niku 3 sasi.
ning Kanjeng Nabi sepertiga malam wis tekan ngarsane Allah Sidratil Muntaha. Kalau tidak ini kersane Allah ora iso, apa iso? Lho. Tak contone ana tenggene picis kula niki semlempit ana tinggi lanang. Nggih. Lah dalu niki nderek kula tenggene karang tengah. Engko balik kan omah tinggi lanang cerita karo anake karo bojone. Mak tinggi karo anak tinggi, dalem bapa. Wah, aku bar lunga. Kondi konggone grobokan Purwodadi ya jenenge karang tengah. Ah, rang andel. Tinggi kok mau maghrib jek ambung-ambungan mbek aku kok. Mau maghrib jek dolanan karo anake, nonton anak jalanan kok. Mosok saiki wis kan karang tengah. Piye talemu mlaku? Ngene ya mane tinggi, aku rak mlaku dhewe. Lah ngopo? Nyelempit ning picise Pak Yai Gali. Oh, masuk akal. Dadi ora mlaku dhewe. Nek tinggi mlaku dhewe tekan kene iso taun ngarep. Nek mudar ning dalan klindes montor. Nunggi. Gini monggi. Tapi nek dilakokno karo Kiai Dul Qadir nyelempit ning picise Dul Qadir, ya iso wae. Nuwun sewu, numpak montor elek nggih. Sing elek montore podalane loro-lorone. Ya sithik to rong kilan kok. Punjule 3000 kilan. Ya ora masalah emang numpak mobil sing penak ngono kuwi. Wong saiki dicara gendang-gendang nggo trek-trekan Pak Lurah. Wis mending ben ngono kuwi. Nek pengen pecah biasa ya kono. Lho nggih untuk dicor kabeh halus lho nggo trek-trekan cah saiki yo. Standing. Terus knalpote dibodoli utek ora ndolor. Lho cah saiki nek dalan elek, pemerintah dielek-elek, Pak Lurah di demo, jane rek iso kerja, digawe halus malah nggo trek-trekan. Nggo banter-banteran. Akhirnya nyiksa meneh malah ana polisi kon turu, gendeng to kuwi. Untung polisine kok manut nek kiai turu atek jejeki kabeh. Untung sene kono polisi turu kok gelem polisine aku ya gumun kok. Polisi kon turu ning dalan kok ya gelem ngono. Paling werwa selakang. Ya aku ya gumun Pak polisi ra protes kok. Nek ana kiai turu ngono itek-itek nang ngomong. Lho iki karena napa? Karena penggunanya enggak tanggung jawab. Lho nuwun sewu, Pak. Kula nate nalika dolan-dolan teng Mekah. Aku nek dolan adoh yo. Nggih, nek kula dolan-dolan teng Mekah, kula kaget. Sebab napa? Waktu saya ke sana, waktu kula dolan mrono niku majeng Masjidil Haram niku tasih wonten Pasar Seng nika, Bayai. Ning kono komplit warung pedagang dodol lake sambil dodol wak pitik ana. Dodol sajadah nganti dodol gabah ana. Komplit teng mriko. Tibate mriko. Allahu akbar. Allahu akbar. Masjid napa kebak. Sing jenenge kios lapak tinggal kok. Wis tinggal salat. Nyatane ora ana maling, ora ana rampok. Lah aku takon, aku tak kendel kok. Syekh, naam. Nek cara bodo ora mudeng ibadah Arab. Nek tak kebosoran tengah. Pak, dalem. Lho napa teng mriki ora ana maling? Ada. Napa teng kene Mas Pasar Seng iku ora ana bajingan? Kathah. Napa ora ana copet? Wonten. Lho kiosmu mbok tinggal salat ra mbok kunci kok aman. Kiosmu mbok tinggal mbok tutupi deklet tok mbok tinggal mlayu kok ya ora sing nyolong. Nuwun sewu Mas Kaji. Malinge do salat. Rampoke salat kae lho ning sop ngarep dhewe kae rampoke kae. Dengki. Maka karena pentingnya salat napa? Kanjeng Nabi timbali piyambak dening Allah. Dan di tengah-tengah perjalanan linuriyahu min ayatina Kanjeng Nabi diduduhno.
tanda-tanda kebesaran Allah. Delok pelambang-pelambang sanepo-sanepo ono diantaranya wong nandur pari gik berarti tuandur tuwo dibuah-buati niki gik arep dianggut balik wis tukul meneh metuwoi meneh durung sampai diselep wis metuwoi meneh. Kanjeng Nabi lajeng napa tanglet kali Jibril dalam jeng Nabi lu kayak kono wong bejone nandur pari pisan gik dipaneni durung sampai dipepe durung sampai ditutu kok wis ana meneh teko meneh kae sapa Jibril nika tiang Karang Tengah. Karang Tengah endi? Malaysia. Oh, lah tak kira Purwodadi. Mboten, nika Karang Tengah Malaysia. Lho, sing ngopo nika Jibril? Nika umat panjenengan sing nalika uripe sregep sedekah jariah. Nak entuk hasil pawetu saka bumi dizakati. Mula Pak Lurah wau ngendi kok? Hasilnya hebat-hebat, alhamdulillah. Ning nuwun sewu hebat ora zakate. Lho nek guru ngasale Gusti Allah mau dingeneke tok. Imam Ghazali ngendi kok? Wong jiko hasil kok bumi durung sampai dizakati kok dipangan hasilnya haram. Wes ayo. Wah aku ora sudi kok yi nek wegah piye-piye ya nuwun sewu teko ning Pak Lurah lurahe aku wis panen pari aku njaluk kitire tupine tak bayar zakat karo lurahe idep-idep pajeke dilunasi itu orang yang tanggung jawab. Untung saya lurahmu apikane jaman Abu Bakar wong biasa ra zakat kecak biasa nestu. Wong-wong sing sugih-sugih ora tau zakat warani bebek kok cangkeme kok. Iki sing marani ngenteke bondo iki cocot iki ngono. Kaget. Berarti jek urip. Alhamdulillah. Iki tanggoku tak getak tak gebrak meneng kowe modar kok. Lenggi. Maka yang namanya nek jenengan ora ikhlas bayar zakat, ora ikhlas bayar napa menika pajak hasil bumi, ya monggo gawa kitir ning Pak Lurah bayar pajak padha pun diniati zakat. Sebab menungso niku nek nampa nikmate Allah nek ora gelem ngetokake baik itu pajak maupun zakat padha karo wong kakean mangan ora gelem ngising. Wis rasake bakso bleng, mie ayam bleng, tongseng bleng, silet dibompeti. Lho Pak Lurah kok dibompeti, maneman bakso kok digua. Bakso dek di. Lho gini apa nggih? Sedina rong dina iso bangga, sedina rong dina iso idir bagus pamer ayu. Tapi enteni genep seminggu, tetep ya montor selip. Pun ngundang tuwit-tuwit mlebu rumah sakit nyutik telek 500.000. Ngaji ngene iki wae ora usah sing jeru-jeru, suwe gejeron glelep. Lenggi, nuwun sewu, Pak. Ngene monggo. Lah pripun nek kene di nek itu kompensasi. Nek gelem dahar kudu gelem eek, nek gelem ngunjuk kudu gelem nguyuh. Bar ngombe wedang jeruk taleni karet. Lho Pak kok tali karet maneman. Wedang jeruk seger kok diguak. Sesuk tuku kateter 2,5 juta. Mula nek sakniki diane entuk nikmate Allah ning do khianat dhateng Allah. Wala ing kafartum inna azabi lasadid. Mula janji jenengan teng mriku. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Janji kita. Ya Allah, salatku, ibadahku, uripku tumekane matiku pasah kan Gusti Allah. Nikmat. Sementara Karang Tengah sudah diganti
Inna sholati wa nususuki. Inna sholati wa nususuki wa hundawati wa yamahawati wa kawasaki li alfansa wa apifi. Uripe kedunyan kebandan lali karo sing titip bondo dunya. Betul? Nuhun sewu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Bondo dunya sing mbok klumpukno itu lho Kang, ngapusi. Bondo dunya sing mbok openi, ngapusi. Oh, engko budine ndak endingnya. Mula inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati nek cara al hikmah napa cintai aku. Sayangi aku. Sikile dislampar-lamparke. Ben kiyaine tiba. Caramu cah kondang cinta cintai bukan langit, bukan bumi, yang sholat niku nopo orang yang cinta dateng Allah bakal dimulyakake dening Gusti Allah. Lah nopo ngobahke otot nyembah sing gawe otot. Jenengan iso itu hasil pari akeh sebab ngobahke otot. Sak bau tatas saitar rampung. Ngene po nggih? Ning do lali karo sing gawe otot. Kenduni ototmu kan. Wes. Saiki do gagah-gagah ganteng-ganteng. Gagah kok werku dorong ganteng kok Janaka. Ototmu cek kuat Kang, numpak tiger metu kok dealer ngek iso. Ngene apa nggih? Ning dikenduni ototmu Kang sakilan Kang nangis. Bojomu wayu kok widodari, semok montok ngene iki. Rausan guyu. Sing guyu kuwi sing urunan. 50.000-an. Kono ki kok dibayar kok guyu. Pak Lurah pun ngendika wau paritansi anggere biduane melu guyu sak drengesan potong 50.000. Dibayar kok melu guyu. Pun niki dikelote dikendoni sakilan Kang. Pak. Gedi kendoni sakilan nikmatin donya ilang. Karena nopo dikai otot lali karo sing gawe otot. Angger bengi iki lho nangis ing pojokan amben. Duh wong ayu pepujane ngati telake yo kondang wong otote telat diurip. Koyong ini rasane otot.
wis mati. Kai irek ora kodal. Dok ngebek mecicil ngene kok kan. Sebab nalika dikai otot lali karo sing gawe otot. Ngene wae nggih. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah ngubahke otot nyembah sing gawe otot. Ora gelem rukuk sujud marang Allah ning do gelem muntal nikmate Allah. Wala in kafartum inna azabi lasati tenduni ototmu kan. Dialan dicor aluse kaya apa nek ngene ngeri yo. Numpak pit iso ngontel kan? Halah-lah. Sandal japit keri lho kan ngontel piye gayamu. Lho nuwun sewu, kene pengki. Diganjar duwe momah tingkat ora bakal iso munggah. Pakne, ayo ning tingkat loro. Kuamare api duwe ana kasure empuk, TV-ne gedhi. Waiko. Aku munggah mono pecet bom mati. Engko kowe abine. Dilaknat dening Gusti Allah karwan nek mati pendem patoki loro. Swarga neraka ora ono sing ngerti, malaikat mungkar nakir ono sing meruh. Ngene apa nggih? Lah nek ning nggone karang tengah dikenduni otote. Sing saiki do pendel mbu antah kakan pola. Sesuk ngene lho niki Om. Lan. Oh, ngene Bangki. Ngene Bangki. Lho sing saiki sepatu boot sak dengkul iso ngangkat, iso mbetot otot kuat. Sesuk kedune otote mlaku lho kaya setrika bodol kok. Niki Om, umatan. Niki umatan. Ning jembatan matamu ngono. Warung wowo urban mbatan. Lah ning ndi? Umatan. Jumatan. Are Jumatan, Kang. Wah, aku obat tok. Ngaji karo Yai Hento wae kok. Lah Jumatan kok sandalmu jitok, heeh. Oh, eri. Sandal japit sing dinggo kentir keri ya kan. Ayo nantango Gusti Allah. Nek wis ngono meh ngopo? Iso nyabetke pacul. Ho! Sing saiki panen gelangmu gede-gede. Nanti nek mlaku diobat abitke kerincing, kerincing, kerincing. Wong karang tengah ya Allah, nganti sembuyange kok do pamer gelang. Allah. Saiki yu gelangmu telu mbok pamerke iso ototmu isih hebat. Kira apa nggih? Lali sing gawe otot kenduni ototmu gelang 40 jublek kok. Yu, Pak. Nek gelangmu mbok jol to, jo ngasi. Karang tengah bar panen odol gelang. Lho kok ora ana suarane? Mau diarok. Lho sing mati apa nih? Ototku. Bu! Bu! Gelang 40 ramuni kok. Wis pamer nek arep pamer. Wis ayo. Wala in kafartum inna azabi la entenono. Saiki kowe ndi pari sak buagor ayem muluk pulen. Ngene apa nggih? Saiki ototmu kuat kan, ngalor ngidul ider bagus iso engko kenduli dening Gusti Allah. Weh, saiki ngeleh lep pulen wangi. Ko nek mulai kok disel bodol kae. Aduh, aduh. Oh, alah. Wong sak kampung ya picek kabeh. Aduh, aduh. Anak do koyo setan. Alah mantu kaya demit. Takoni ya, enten apa Mbah? Aduh.
wetengku perih, wetengku perih, dasku ilang nang, aduh wetengku perih, bokongku colong wong, aduh aduh, eh pun yo pantes kok edan apa abot-abote ngaji ning kene Kang. Abot-abote ngaji ning Karang Tengah lho sampe telake meh bodolar ngombe isin. Lah penyanyine lho entuk ngombe aku ngombe hotel 5 ya. Ya ana ning buri. Ya Allah ya wis. Pun nek ngono meh ngopo Kang? Ngrasak do ketake-ketake. Gusti Allah mbok tantang saiki kena engko entenono. Nek sing ngopo? Anak teko, Mbah, ngoten apa to, Mbah? Wetengku perih, Nok. Wetengku perih. Dahar to, Nok, manut, Mbah. Mangan apa? Nganu soto nggih, Mbah. Malah, Nok, soto pahit. Soto pahit. Mantune melok teko. Bu, bakso, bakso anget, Bu. Bakso, bakso ya pahit. Penyanyi melu moro iki. Mbah, bubur. Iki sapa? Kula penyanyi ini kok Mbah. Oh alah. Sing ijo apa sing ungu? Kula sing ungu. Oh alah, Nok. Bubur ya pahit. Pak Lurah lho melu rawuh, Mbah. Bubur kinco, Mbah. Oh alah lurahe, bubur kinco ya pahit. Pak Yai rawuh, Mbah, kincotok ya Mbah. Lenggawi ben iso dia. Nuhun sewu Mbah Yai, kinco ya pahit. Anake muni yo. Untali karbit piye, Pak? Jomene kok susu. Leh. Golek apa susu apa? Susu wong. Ate sikut ra malah merotoli. Pemenang susu sapi di dugang yang nyonyor kok edan apa caramu susu kaleng lelele kempot kok susu kaleng ya nek ngombe susu mang takoni sehat cacile-cile kayak kaya susu kayak lo wah pola lah kayak pedet sikile watas kayak pedet cuti tuh untali susu tapi engko gede-gede nang ngaji nang mo ning masjid nang mo. Ya karang anak wong dikai susu sapi, ya kaya ngono kuwi dadine. Pecicilan tok ra iso apa-apa. Lho nggih, nah iki ora iki susu ibu. ASI tenan, air susu ibu iki dadine. Lah sing tiru-tiru air susu umi malah asu. Mari minum asu. Kenapa? Air susu umi. Mula nek wong Jawa ibu ya ibu umi barang. Air susu umi malah asu. Hati-hati ndak. Iki kiai pinter kok. Arep bokae modal apa lho lan tak kembangke dadi yo. Kayak muni susu lho tekan dindi. Lungki. Mula anak sing pinter napa? Anak sing kon ngaji. Anak sing ngerti Quran itu anak yang pinter. Lah pinter anak niku napa? Birul walidain, ngerti karo wong tuwa loro ne. Rekasane wong tuwa tebus nganti donga, rekasane wong tuwa ditebus nganti tahlilan, nganti yasinan. Itu anak sing hebat. Lho sing nek gur pinter matematika mbok andalke, pakne sekarat anak moro kalkulator ngitung. Diitung kok bandane pakne kok. Makne cekak-ceki iki lho malah diitung iki mendenge melu sapa, ember iki ngene sapa. Lho nggih. Tapi anak iso ngaji orang jaga kewarisan wong tuwa. Teko dhewe rejeki iki dapure. Lungki. Lah pripun? Eling dhateng Allah kon ngaji. Anak kok iso ngaji wong tuwa mulya, metu ka omah ngempet sandal, ngempet buku iki lho mbek muni yo. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira takoni. Nak nyanyi apa nak? Ih mboten nyanyi kok, Pak Di. Lah kuwi apa? Doa untuk orang tua, cili iso ndongake wong tuane. Ning anak kake TK sembarangan, sekolah sembarangan, bali katoke ndeseh. Umbele nyabrang. Wah, tase di burung kakak tua. Hinggap di jendela, bapak sudah tua, giginya tinggal dua. Pakne keplok-keplok, wah anakku pinter. Pinter piye padha pekoke.
Lepane dunek keterwelu kok, untune gak ada loro kok. So, keplok-keplok gendeng kok urip. Lengge, anak sing pinter, anak sing iso ngaji. Maca Quran yo cetha. Bismillahirrahmanirrahim. Cetha. Beda nek wong tiru-tiru, nek canom kene tiru-tiru pinter-pinter, tapi Qurane mbuh. Lagune padha kori. Tapi ora ngerti Qurane, angger tiru-tiru. Yo bengokane buanter wong telahi ka kene. Qala walau qalu qala gedang ya qalu ngono iku makne muni Allah alayu anakmu kakak nuntalan. Kolak waloh kolu, kolak gedang ya kolu. Kok Allah jebul saumah reso ngaji kabeh. Lho kene monggo. Akhire nuwun sewu bondo donyane tumpuk-tumpuk. Saiki bondo donya duit ning bank rumah kamu nyeneng ke? Oh, belum tentu. Go, nek wis mulai. Aduh, aduh. Ora selapanan Kang, ora iso. Aduh, sikil koyo ngene pating kremut. Nalika isih nome gagah kon ngapas kon ngapalke Asmaul Husna gembantah. Pun jaluk ganti ya Asmaul Aurat. Kon ngapalke Asmaul Husna ora gelem ganti Asmaul Aurat. Asam urat. Aduh, aduh. Sak suntikan 500.000. Duit sing mbok tumpuk ning bank berang-berang juta mbok titili 500.000 seminggu pindho entek Kang. Nah wis entek nek mari nek ora. Wis. Saiki wong wedok do pinter bantah punya lidah lincah-lincah. Ko kendhone latmu yu. Kondi yu. Wah, iyan. Kondi. Wah, iyan. Pengajian ya ini marang untung ana hiburane posidah handut iso nyanyine poro asu-asu lho nek karepe ki apik penyanyi loro ayu ayu-ayu ning ilat ketekuk dadi asu asu nan asu abeh kok mula mumpung sehat yo ngilaki lidah napa nggo maca Quran lan maca shalat selawat dangdut diselawatke jos wong cah pinter kok lho nggih mula jaman kula balik saking Jakarta masa pertaubatan kula tekan omah abah kula metendeng ning lawang ngopo ke balik nang lo kangen kali jenengan kok Pak. Kangen-kangen diapurmu. Ngisin-ngisini, Pak nek gawene ngaji, mulang ngaji anak kok gali. Mudiaro ngene dalan ora kelangan. Kula mun tobat kok Pak. Tobat apa ngono kabare diapurmu tobat. Mati lho, ora kelangan wong tuamu. Ya Allah, kula mun mari Pak. Mari ning ndi? Kula dengan Mbak Abdullah Safi'i Manggarai Selatan. Tenang, estu, aja ngomong karo pakmu nang, duduhno ning masyarakatmu. Kula dikaei kunci tak kira kaya kendaraan, lebih lumayan. Aku tobat kaya kendaraan jebul kunci masjid. Estu, ya Allah, iki nang, rameke masjid kae. Nek ora iso ngrameke minggat saka ngalian kowe, diapurmu setan. Nek nek iso mulyake tak aku anak meneh nang. Nggih, Mbah. Kene wong aku dites encah pinter kok. Awe cilik gawane ngaji cepak kiai, bapakku ya kiai lho Kang. Abahe kula, bapak kula niku mondoke tebireng. Tafsir Quran widi kok. Kitab kuning jos. Nganti cek weling nang ati-ati nang. Kowe urip nyeklono kitab kuning, kuwi kitab kudu ati-ati, nggih, Mbah. Termasuk nek ning kali ana kuning-kuning minggiro.
Dengki. Nuwun sewu. Mula lampu kuning, lampu simbol ngati-ati. Ning perapatan pertelon kok lampu kuning kok ngati-ati. Lah kok ngebut tetep kecelakaan tabrakan. Lah wong Islam ora ngerti kitab kuning nek ngomong mesti nyangkak titenono. Wong sing ora tau ngambah kitab kuning, kiai ora tau ngidak kitab kuning tetep nek ngomong nyangkak. Tilik kubur sirik. Dungge tahlilan ra tekan. Berjanji bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah azab finnar. Koncone Qadir neraka kabeh. Lah bid'ah kuwi ono pira ora mudeng telake kok cangkeman. Niki wong sak niki arep bales sapa karo wong tuwa coba. Nek anak ora ngerti agama. Lah nek urip jaluki bondo donyane, pamane ibu-ibu kae ya Allah. Untung ning gone donya kok ana kotang. Dungge wong wedok ora ngerti kotang lho nglewer tekan lemah. Lah coba tiap dina dikuwata ti anake, anak piro nyut kabeh kok. Anak nganggur pakne genti nyedot kok. Lunggi, lunggi. Rekasane wong tuwa anak sing mulya kene apa nggih? Direwangi nekuk buyok ning tengah sawah mepe sirah ning tengah ora-ora kanggo senenge anake, putune kene apa nggih? Coba pakne dadi kulimbu atu, tangane nganti ngapal kaya amplas. Bojone digerayang kok ngamuk. Wong lanang kok yamene nggo ambril. Iki tanganku dik saking kasare. Sing dadi supir ya yang delok jeglungan nyingkiri tikungan ora ati-ati jungkel sak traktorke ngebeki cengele. Lungi nek jek nome nuwun sewu njaluk HP sak pulsane. Lah sing digoni rumane bandane sapa? Pakne karo makne ning ngumpulno rejeki sithik-sithik dadi omah bareng anake rabi malahan makne sing kene nggon kandang wedhus kok kakeane ora. Ono mak kene kono wis tuwek kamar cilik weh. Nek gedhi kamban kesel lambekanmu. Iki tak nggone karo aku karo bojoku coba makne singkirke. Niki anak sak menika bareng wong tuane mati anak ra iso bales budi. Oh ya Allah. Hei manusia. Karepmu arep tabuhi karepmu ra karepmu. Kok aku muni hei manusia terusane kon numbuh golek ana dewi. Aku tak ngerti. Tarararana kabulkan Tuhan rasa tabui ngono suara apik kok terus crang-cring dan kutukannya jadi kenyataan pun tidak akan mungkin anak masuk surga nalikane anak lali karo wong tuwa. Kemudian kalau wong tua itu aljannatu tahta aqdamil ummahat. Ambane swarga, nikmate swarga, indahnya surga tutup kanggo anak sing lali karo wong tuane. Selamat berpikir. Sementara sak menika akeh anak lali karo wong tua. Ya Allah. Uripe to dikelar di jaluk bondo dunyane, jaluk HP sak pulsane, kendaraan sak STNK ne. Ngiris lemah sak sertifikate. Ya Allah. Bareng wong tuane sedo mati ngomong dalan ra tekan asu. Nuwun sewu. Wong kirek ndonga Allah sing berhak nampa kok telak kok mung ra tekan disiki kersane Gusti Allah. Ora sak keminter.
Lungi, saiki somulyo bandamu tumpuk undung, tapi ora bekti karo wong tuwa tetep entenono sok mbien. Anakmu lah do mecicil matane kan jadi mendeli. Kon minggat balik terus. Didol ra payu arti pendem durung mati. Gayane pengen ning pondok, telung sasi ra betah pindah sekolah, urung go ijazah malah metengi bocah. Ngono sing tuwa ya ora krasa. Nuwun sewu, mula anak niki amanate Allah. Kewajibane wong tuwa telung perkara, hakul waladi ala wali talatsun, napa siji? Nyai jeneng sing apik Abdul Qadir. Dadi yo kento yo slamet. Lho nggih, nomor loro didik Al-Qur'an, nek koto jenengan ora iso ngaji ra semaca Qur'an, berarti kewajibane yo ilang siji. Pemuntu ompong, mangan akeh sing tiba. Are sisa ora iso, wong ompong. Nuwun sewu. Sing nomor 3 napa? Nikahke anak nek wis tekan iki wancine, rungokno Kang. Masalah rame-rame ngundang dangdut, ngundang kosidah, ngundang kiai, nomor loro ning dijabe sik. Ojo anak kumpul kebo kok pakne malah melu ngintik. Nuwun sewu, lungki. Hati-hati, hukum nikahan itu penting sangat. Niki mulai kalau kampungnya dilaknat Gusti Allah, jauh sambat engko. Sebab menapa? Dong lakoni maksiat melek-melekan, dilokno mecicil matane. Nuwun sewu. Gelem manak ora iso nyuwargake anak kok wong kene ya. Sing wedok anger angop kok manak. Watuk ngetokke anak. Sing lanang anger ketok grimis sithik nyumpel gawe anak. Ning bareng ra iso nyuwargake anak, innama amwalukum wa auladukum fitnah, sok ben akeh wong dicongor ning neraka kelakuane anak, rungokno ndek. Nek wani mana kudu wani ngragati anak. Waduh karo duwe kendaraan utuku SIM ra jedhak ra nemen to. Kendaraan jutaan iso SIM sing atusan ra iso, padha karo wong mana ra iso ngopeni anak, rungokno yu. Ngene pengki. Suwarga ke titipe ning kiai pinter ngaji wong tuane sekarat ditalkin Allah Allah Pak Allah ma la ilaha illallah syukur yasin wal qur'anil hakim wong tuane wis dicekel nyawane karo malaikat pencabut nyawa mudiar kowe Kang wis tak janji murid wis tak saiki. Arti tarik kasar anak maca Quran maca Yasin alus malaikat to. Oh Allah jebule anakmu iso maca Quran. Pikantuk hidayah Quran, syafaate Quran, malaikat linare alon-alon. Karena linare alon, pecate nyawa sakara gone wong tuwa, tutuke mesem, mripate merem. Alhamdulillah. Ning nek anak ra iso apa-apa, gakane bakan polah, kakan stilah, ranggenah. Rambut semiran, kuping tindian, kulit tatonan, mabuk ning perapatan, teler ning pertelon, kene ana. Ngiler ning pos kampling rungokno nang. Wakne sekarat mbokne nazak malah mabuk. Parane adine Kang kon balik Kang, ngopo kae pake piye Kang? Awake wis anyes kabeh Kang, awak lemes kabeh. Tato ini gede-gede, wingi. Jawai sehat, tato ini ketok, kirek, bareng ketok. Saiki tato ini Pak Is malah mengkeret Kang. Masa kirek kok matanya gaduk. Kekon balik Kang, kok sih? Kayak Mbah Mudin wis rawuh Kang, tonggo-tonggo sudah teko, ngangkat bokong muni yuk. Gerek mudiari, wek kok. Ganggu anak iki jeng-jeng. Ya Allah. Tekan omah pakne dipare. Pak, aja mati sik ya, Pak. Anak murung mapan, Pak. Engko nek sampean mati anakmu do plathok-plathokan rebutan warisan, Pak. Engko nek wis do mapan, Pak, tak dumake padang kuburmu, jembar dalanmu, Pak. Mula ya, Pak, sak durunge mati jenengan mang ngomong to, Pak, BPKB ning endi? Sertifikate selembet kene endi? Ya Allah, anak wong tuane mendelik Pak. Nuwun sewu Pak. Duwe anak kok kaya ngono. Buktikan karo cangkeme Qadir. Napa?
metu banyu bening metu kok pojok mata. Ya Allah. Walah nang pakmu tarik wangi ngojek. Nanti pring silane ngapal. Lho kok mboten coba numpak kendaraan jok empuk, disuk penumpang mepet. Natap tangki ora ngapal tak ndelok. Kudu nyenengke dapurmu nang. Ning bareng wong tuwa meh pamitan ninggalke bondo. Ora kene ora kedanan bondo donya ora butuh pangkat derajat, butuh kalimat thayyibah telakmu bisa ora iso muni, metu banyu bening ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Aku langkahkan kaki mencari rezeki, kerja membanting tulang untuk keluarga. Nonan, tarik wangi makmu jagung gapiak-gapiak bawa yang gede. Jatai ya meneng ngeloni anak dikeloni buju malah tulanan miku. Jatai nyeri. Lagi nama nggih? Kanggo pesenengi anak ben keturutan senenge. Ya Allah, direwangi teko ringkel makne gendung gedhang ing tengah kebon lewat dialengan keplengkang jempali keblekan gedhang ana sing nulung tele-tele nggo senenge anak ngene apa nggih. Ya Allah ya Rabbi, berikan rahmatmu agar ku mendapatkan rezeki yang halal, biar nikmat dimakan mendapat ridhomu. Panas kepanasan. Ya masalah ngono kan itu. Panas kepanasan. Penyanyi suarane loro. Mas mampir mas. Hei, aku bar pengajian kok mampir. Nuhun sewu Pak Yai. Podo, podo. Suarane loro. Iso cilik, iso gedhi. Aku langkahkan kaki mencari rezek. Ya Allah. Sok latihan. Kumpul kiai ngene iku kudu hati-hati ndak. Lho nek iki jelas suaraku apik. Telaku kondang ndak. Lho nggih. Jaman aku nyekel musala iki rame jamaah sale iki yo ndak sing azan kok. Limang wektu niku lho Pak, tak lagune tak ganti ping 5 kok. Ora kaya musala iki 4 taun kok kuwi terus. Lungki nun sewu kula jaga musala limang wektu azan lagune ping 5 iki yo. Allahu akbar Allahu akbar. Zuhur asar tak toke. Lungki Allahu akbar Allahu akbar asar. Maghrib ganti meneh cah pinter. Allahu akbar Allahu akbar. Lah urung ngombe ya. Urung ngombe. Allahu
mancal suara kok ndek. Beda nek cung yang malah peteng matane dan jeruk mancal suara kondiang isak ngarang dewi Allahu Akbar Allahu Akbar isak subuh melu yaitu wo. Tapi rak kuwale kok gak pinter kok nang musala iki kita nang kowe adane kuwale mang titeni salate karo turune dawa turune iki musala iki salatu khairu minan nau wis dawa turune tambah-tambalan beda nek aku dawa salate mangireke tukang azan As-salatu khairum minan naum. Salate dawa turune cekak, cah pinter kok. Lungki aja wis suarane ngeper kaya kucing rabi. As-salatu khairum minan naum. Gawe iler. Monggo, pentingnya salat eling dateng Allah. Ngene mongki. Nek dicinta dateng Allah bakal dicintai Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Monggo mulai sak menika. Selapanan yang berjalan ditindakake dene apa dilakoni. Aja ngenteni pinter, agama ngenteni pinter kapan samu. Pun mangkat di musola, mangkat di masjid, jamaah. Bu, bu, sholat berjamaah ini nek kula menghukumi kaya wong nempur beras. Ibu-ibu nempur beras sak plastik ini kaya ora beras kabeh. Ono krikile, ono lase, ono dedeke. Ngene apa iki? Niku nek dipisah-pisah di dhewe-dhewe no regane beda-beda. Saya ngerti tuku krikil dah boleh sopo. Pemenang mau gelum tuku las yo ya paling yo ya, akeh nek sithik nggo apa pakan manuk yo ya kurang. Pemenang dedek nggo apa. Tapi nek wis ditimbang dadi siji sak plastik regane padha. Krikil yo ya regane beras, las yo ya regane beras, dedek yo ya regane beras. Maksudnya apa? Tiang nek gelum salat berjamaah, bodho pinter kere sugih padha. Sing pinter ngangkat sing bodoh, sing sugih ngangkat sing melarat. Mula nek pengin dadi wong agama sing kuat napa? Nuwun sewu nek ngaku Islam laksanakan perintah Islam, terutama openono fakir miskin. Jenengan panen pari mulya ning ana cah yatim nangis kelaparan, pari sing mbok pangan padha karo nguntal mawa doan. Ara'aita allazi yukadzibu bid-din. Gusti, sapa to wong sing ngaku agamane Allah? Napa wong Nasrani? Mboten. Apa wong Yahudi? Ora. Apa wong Hindu Buddha? Tidak. Lah sinten orang yang mendustakan agama, wong sing ngaku agamane Allah, sapa? Wong sing ahli salat. Picisan, kudungan, jilbaban, sarungan, bahkan nunggu kaji bolak-balik. Fadzalika alladzi yad'ul yatim. Ora open karo cah yatim. Oh, duitmu akeh, parimu akeh, cah yatim kaliren rada krasa picek matane. Lungki beras sing dimasak didahar, duit sing digonjajan enak padha karo nguntal mawa. Lajeng sinten Gusti fadzalika ladziatu yatim wong sing ora gelem meweh karo fakir miskin malah do nguntal badane fakir miskin. Terangke mboten? Terangke mboten? Pak Lurah nuwun sewu mriki enten raskin mboten, Pak? Mboten raskin nggih. Sing omahe keramikan jalu. Sing duwe kendaraan jalu. Sing sawah obo jalu. Picek kok do urip.
Lho nuwun sewu, Pak. Sawahmu ombo-ombo, pirang-pirang bau, berase hasilnya apik. Tapi nuwun sewu jik kolu ngontal raskin, berase wong miskin. Coba pemerintah niku nuwun sewu mengatakan raskin, berase wong miskin. Karena napa? Wong sugih ben ramai lu jalu. Malah kejemuk jenengan. Wong kere kaliran malah go pakan pitik o asura. Sobe nek mudar kon alike pitik. Kon gotong pitik. Sing duduk kubur wong kere, sing manggul batang wong kere. Ngene apa nggih? Ning saiki mbok untali buandane yo. Nun sewu, aja cocok njaluk swarga. Dalan swarga mbok pepeti dhewe. Sepele gara-gara raski. Dul Qadir niki kendaraan mung sing wingi dolan teng omah kula. Kendaraanku komplit ana reking ana KLE. Buka tangkine kabeh pertama kok. Sorry ndak. Lunggi, coba kalau setiap orang tanggung jawab. Ora ono wong kapiran, Pak. Pajeke kok lancar, dalan wis dibangun. Lurah ora perlu paduar bupati, ora perlu ngemis ning karo camat. Karena otonomi daerah, semakin banyak pemasukan pajak, target masuk pemerintah ngupaini. Rasa ketakete. Lu kok ngerti toh kiai ini? Aku pegawai negeri meh ngopo. Nuwun sewu, kula sekolah ora. SMP ra tau ngerti, SMA blas. Tapi karena Allah ngupeni marang kawulane sing cepak marang Allah, Dul Qadir pegawai negeri duwe NIP lengkap. Dungge gara-gara ngaji Pak Yai, kula diundang wali kota Semarang isi pengajian halal bihalal, tak terangke halal haram. Kula dirangkul Pak Wali, waduh Pak Yai hebat. Yuswane pinten Pak? Kula wis jaman waktu itu usaha 30 sekian, meh 40. Waduh. Nek jenengan ijazah pun napa? Blas. Kula riyen ijazah kula Pak Wali, kula namung duwe ijazah MI Madrasah Ibtidaiyah. Wah, panjenengan saged SMP napa SMA kula bantu Pak Yai. Tak rungokno jawabane kula buktekke yo. Balik kula kejar paket. Nuwun sewu Pak Lurah, ndak malu. Kiai kejar paket. Ijazah kecekel nggo Pak Wali niki ijazah kula. Lho, kok cepet tak kejar. Nek mboten kloyak ya mogok aku. Kejar paket nggih lho niki cetha. 3 minggu kula dibel. Pak Yai datang kota Pak Yai. Nggih. Mboten acara to mboten wonten. Kula malah langsung dibel ke BKD. Tulung berkasih Pak Yai dupeni. 3 minggu lagi prajabatan. Lungki prajabatan itu kumpul kali S1, S2 sarjana-sarjana kula nuwun sewu kejar paket jadi ketua kelas, telung minggu kula ketua kelas. Nuwun sewu ternyata agama itu diluwihkan oleh Allah. Ning sementara jenengan, nek anak ora iso matematika, wong tuane do mati-matian. Nek anak ora iso bahasa Inggris, wong tuane miris, tapi anak ora iso ngaji, wong tuane ora peduli. Ngene apa nggih? Nuwun sewu, kula tak takon, Pak. Jenengan sombe nek sekarat butuhe matematika napa Quran? Bu. Jenengan sombe nek mulai lenggek-lenggek meh mudar. Sing butuhe Quran napa bahasa Inggris? Kenapa sebenarnya guru privat bahasa Inggris? Nuwun sewu Pak, wong do kualik kok do urip. Nuwun sewu akale tiba mburi. Pertanyaan nuwun sewu, nek jenengan wis gak isa pelambang jeneng Allah, napa? Rong panggonan manggon ning gone bat ning gone raga. Napa? Batin karo butun, panggonane cepak. Nek wong isi batin swarga ngenteni, amin Allahumma. Nek dipentingke butun weteng neraka. Saiki pertanyaane, sing tiap dina mbok joki, mbok direwangi kemeringet, direwangi perang tanding, sing mbok isani batine apa butune? Butun selamat jalan rongos neraka. Terjawab apa rasa takon kiai ning awake dhewe dicakno iki lho bener apa ora batin ala bizikrillah tatma'innul qulub ora butuh pakanan sing mewah-mewah murah napa gampang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niki nek cara kiai Semar dari kata Samir lain
begegek ugek ugek mel mel sakulito. Lae warga Karang Tengah lanang wedok gede cilik lae la ilaha illallah begegek ugek ugek niku napa salat wa makna la ilaha illallah la ma'budu bihaqqin fil wujudi illallah begegek ning ugek ugek meneng tapi obah Allahu akbar Allahu akbar ning kebanyakan sak menika do seneng ugek ugek ning begegek ugek-ugek ning begeget obah tapi meneng nanti kumpul kebu barang dorang raisin ugek-ugek tapi begeget awake ugek-ugek nek polone begeget ayo rungokno kowe ayo kiai kondang nek nerangke cetha soal napa omongane wong kuno dibalik kudune begeget ugek-ugek meneng tapi obah berpikir ning diwalik ugek-ugek ning begeget sing marake dit muntek gandamu kapiran apa ugek-ugek apa begeget ning ugek-ugek obah tapi meneng ceki dompet entek sepuari digadekke bab napa ugek-ugek ning begeget meneng tapi obah ramu mikir minal koplai wal gendengi lunggi sing dadekno kampung remuk tatanan ajur napa mereka-mereka sing begeget ora gelem ugek-ugek meneng tapi sepaneng ora gelem salat ora tau mikir napa gelem nempel ngulik seneng ning dhuwur bumi do seneng maculi bumi do nguntal hasil bumi ngene pongki do tegel nguyui bumi ngisingi bumi malah ana sing utau-utai bumi rungokno eling bumi sing mbok uyui mbok isingi isih mbok utau-utai kuwi sok ben tempat tidurmu yang abadi ado manggan ning ndi kira sayo kan kono ora deg-degan tak delok lho nggih bumi sing saiki mbok paculi hasile mbok ider bagus pamer ayu sing sih tegel nguyui ngisingi malah ana sing tegel utau-utai ora gelem nempelke buatok ning bumi. Lho eling sok mben tempat idumu yang abadi. Ayo arep do manggon ning ndi? Tak nek ning pikir deg-degan tak ndelok. Iki sing lek Idul Qadir gento mari ya iki tak kandhani. Sebab bakal dibleseke ning jero bumi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minan nukhrijukum taratan ukhra. Sing gawe mabuk teler nuwun sewu sampe nek mati taleni ning wit klopo. Jadi pendem ning bumi tadi bebek karo bumi rungokno. Yunun sewu. Saiki do gagah-gagah kanthi lan nyawa, pecating nyawa, bu ragamu ra ono ajine yo. Badan pun tak berharga. Ya biyen adol kaset tok, Ndek. Sepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula dipuja kini batang tak berguna oh dari kamar yang indah kasur putih lampu putih ini harus
terkujur dalam perut bumi. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan, permata, bermandi cahaya. Omahmu makrung-makrung, montormu kinclong-kinclong, bojomu ayu moblong-moblong. Saiki ngomong we untune metu celirat. Kak emas ning untune. Nanti nek nyanyi kok mek prongos-prongos. Ngamati. Jebul untune ana mase pamer. Saiki sawahmu ombo-ombo, duitmu pirang-pirang yuto. Eling, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Anake balik bojone sing tiap dina dikeleni balik. Kanca ceki ra ono sing ngancani, kanca keplek ra ono sing wani melek. Kanca mabuk ra ono sing besuk. Ketika itu lali karo sing gawe bumi, ra gelem nemeke blathuk ning bumi, tetep dicepit karo bumi. Ya wailana man ba'athana min marqadina, hadza ma wa'ada ar-rahman wa shadaqal mursalun. Cepit karo bumi dapurmu ngono. Lor kidul wetan nyepit kabeh, ra percaya buktikan karang anyar. Tak buktike saiki dadi iki. Jarang kepan son dadi ngajiran dadi-dadi. Sing ngomong ning kuburan penak turu ngenteni kiamat mlebu swarga, buktikan. Kowe esuk nuwun sewu, kapan-kapan nek prei syukur nek kowe esuk warga Karanganyar kabeh mangkat ning kuburan. Karang aku nak ning Karangan Tengah balang watu wong kene. Melaku ning Karanganyar tak slembake. Berhubung jenengan rak trimo tak kai Karang Tengah. Weh, balangen nak endo aku nak kena penyanyi kuwi. Warga Karang Tengah nuwun sewu, sesuk nak ana prainan mangkat ning kuburan. Kabeh lanang wedok dicilik mangkat ning kuburan. Napa? Golek ana gentone Karang Tengah sing mati dipendem duduk kuburane. Lurae dijak kiai kon nderek. Tukang syuting dikon aku sing bayar. Aku ora mau lambi tok. Nuwun sewu. Napa? Buktekno gento sing mudhar dipendem ning kuburan duduk kuburane. Lah terus napa iki? Buktikan, kula yakin kafane dipangan rayap, daging tek tangan singgat. Kira monggo. Balungane jek utuh. Terus balungan disoting dotate. Balungan gento sing mudhar mau isih utuh mujur ngalor ngidul. Apa rumpek balunge apa nglumpuk balunge? Buktikan telak Idul Qadir. Nek ning bumi ora ana apa-apa, ning kuburan ra ana ujian, kudune mayit iki mujur ngalor ngidul. Ngene apa nggih? Sirahe ning lor, sikile ning kidul. Soale nalika njegurke kaya ngono. Tapi karena diajingan ra tau eling karo bumi, ora tau nempelke buatok ning bumi, ngenyek karo sege bumi, bareng dadi buatang, buosok dekem ning bumi, bumi ra lilo. Dicepit murah-marik nggih. Bontak takon sing ora arek sapa. Ana semut ngangkat balungan. Lho nuwun sewu, bumi ora trima lho kok diapur mundes. Kowe urip lali sing bumi ra generke buathok lho sombong bare saiki modar dadi buosok buatang kok ndekem ning kene ngopo diremek karo bumi. Niki hak Pak, ayo boleh buktikan nek omongane Qadir meleset, datang kalian diobong omahku. Sekaruan ben kere sisan ngono. Mubalek kere ngono ndang mudar sisan. Ini bukti Pak, jenengan kena dalil ra tekan ra nyandhak ilmune. Kadene kiai kena mbantah, kiai ra wani nek ketemu mantan gali meh ngopo. Coba rasa sombong ra takabur dah cepet karo bumi merongos. Balunge mosak masih ngerumpuk. Alah ora krasa to iki. Mati yo. Mang buka teng Quran. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Dha'iqah itu artinya icit. Saben awa-awaan bakal ngicipi pati. Ini apa lagi? Kalau tak takon icit pakai positif.
Sithik berarti sedih lo. Mati niku sedih lo, Pak. Pecate nyawa karo raga mati, didusi mati, kafani mati, disolati mati, digotong mati. Kak kene ing kuburan sing lahir balik urip. Coba. Lah kok ora iso gembor-gembor, kowe ora krungu. Jomene kok sambate wong nang kubur krungu, speaker kalau papat ora tau krungu dapurmu. Ayo, rasa ngomong Mbak Kodir. Jomene kok gembore wong nang alam kubur krungu, kupingmu terbatas. Adzan ya lo corong papat. Hayya 'alas shalah. Saben wong gembori ora do krungu. Wes ayo ngomong. Wah raketo kok iki raketo rasa nantang Gusti Allah. Jomene kok barang gaib ngerti ya. Jenengan kabeh dikai tes-tesan iki lho ning ngarep teleng iki lho ora perlu. Apa ngono idep. Ya iki penyanyi idep ra penyanyi. Idep to. Lho nuwun sewu malah tambahi to. Wis perlu idep. Ora perlu. Lho ning ngarep teleng ora ngerti pemene kok uga malah sing gaib ngerti ya. Rasa kentus. Idep ini ngarep moto, nyatane ora do ngerti ya. Lah kok ana wong ora idep ya selamat jalan nabrak wit. Yang tuwir ngopo? Kadang idep kok lek-lek. Lho ning ngarep moto ning teleng ora ketok apa meneh kok alam gaib ngerti ya. Rasa ketak-kete, nek ngaji kok tak cetake kan. Mula monggo hanya satu pengajian selapanan sekaligus menyambut bulan Rajab 1437 Hijriah hanya satu. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Yuk tobat sing wis ya wis. Allah ora nolak tobat bekas bajingan. Allah ora nolak tobat bekas gento. Allah ora nolak tobat bekas pemabuk. Allah ora nolak tobat bekas pelacur. Nek gelem cep tobat marang Allah, di ngapura dosane. Amin Allahumma. Amin. Dengan cara piye? Aku menjerit. Terusno. Iku isane. Ayo. Aku menjerit. Oh, kok muni asu iki? Aku, Pak. Sing cetha. Nggih. Intonasinya sing cetha. Aku asu. Sing cetha. Aku menjerit. Aku ki teng ngendhek. Aku menjerit. Kadung mati dengan sik tak terangne kok pating krengi wong sekarang mumpung isih urip yo do nangis marang Gusti Allah kok nek wis kuadung dilaknat nangis pemene mati nangis Gusti kula tak balik teng Karang Tengah Gusti kula tak sedekah jariah tak salat kula tak ngibadah anakku tak kon ngaji ning ngene kiai gecek malaikat kok piye kula tak balik ning Karang Tengah kapan sak niki lho wis modar kok. Nang iki kula nyuwun izin tak bali cangkemmu ngono. Urip kandhani mbantah, urip kandhani madoni bareng mati kok nangis terus kok gejuk meneh lho. Mboten, ya wis. Merongos ning kene dapurmu. Nani nana. Ku dadakan bidua. Ya modar kabeh. Ayo tulung kobongan. Kobongan ayo entek ledis. Ya kudu remuk. Lha ya
punya tempo asli band musik ngetutke. Ku tadakan kedua tanganku ke langit tinggi, angkat tangan. Lu gini pengki, niki nek salat do angkat tangan. Simbol berserah kepada Allah. Lu nuwun sing peneng nggo sarung picisan ning masjid angkat tangan aman, gento angkat tangan we aman. Lunggi ana buajingan iki lho. Angkat tangan. Iya, Pak. Aman leboke ning penjara gek omah saka wesi yo. Kan angkat tangan, tapi nak ngayal dibiar poloke yo. Ngene mongki. Coba. Lah Dul Qadir yo angkat tangan. Napa? Allahu Akbar. 84 kula mlayu teng Abdullah Safi. Karena apa? 8283 operasi Petrus. Yunun sewu, senior-senior kula Pak Semarang Tek, ujung kluru tajam. Sinten? Kesromi, Dodok Banuati, Arifin, Kelik, Siswanto. Mati kok bolong. Bolongnya nek silet yo lancar kok edan apa ngono. Kok masalah bolonge. Matine kuwi kok. Yunun sewu, tapi kersa cepak kiai kula gawani ngaji, seneng karo kiai hijrah. Sewaning kiai kenalkan Quran hadis jemaah kias, walaupun aku cilik wis ngaji bapakku kiai, tambahi karo kiai balik 86 laris sampai saiki wis tekan luar negeri motor mabur gratis deh. Wow, bahkan dungane Mbah Yai mangke kula rajaban untuk job tengene Binjai kalian Palembang. Mantan gali somulyo lho, sing ora gali ora dadi dadi mbok mikir. Maksudnya apa? Wis sing wingi-wingi. Ngene monggo, sing biyen-biyen sekarang mulyakan, monggo selapanan derek. Takon karo Pak Yai. Lho ngono sisi pinter, nek jahe pinter, kapan pintere menungso? Lahir procot yo nangis kabeh, ndak ana kiai lahir terus Fatihah. Kiai lahir yo ngek. Ngene monggo. Lurah lahir yo ngek. Isone pinter karena bertanya, membaca, takon, nglumpukke pengalamane wong. Baru terjadi. Rasa do kementus, watu ki atos, Pak. Ngene apa nggih? Tapi iso gawe pondasi, iso gawe ngecor karena apa? Begeget. Jajal watu gelem layu, aman. Lu coba, awal watu ki atos, tapi karena begeget remuk apa? Buodem pisan pindho petul botol pecah. Kok meneh menungso atose sepira to? Eh sekarang tengah sing paling dodeng sapa? Timbak lakala kabril mencicil. Saiki sesuk enten ana tetep mati yo. Malaikat teko ra wudi ringgalah celek modar yo modar kok ngono. Nunu se kula niki iso tobat nangis gara-gara apa? Meguru karo cecak. Kula tengene Mbah Abdullah Syafi'i badhe salat maghrib maca Quran. Nek maca Quran niku lho kula iso nangis gara-gara wuro cecak. Cecak iki ora tau sekolah, ora tau mondok, ora tau latihan karate. Tiba kok terniki lho ora semaput to. Dah sing tiba ndak sesek ki mapok balik mlayu ora keteklik barang kok. Lho, kanca kula tukang batu masang ternit pleset tiba mati yo. Kuwi cecake wae. Betul? Gede monggi. Lungi ora ana wong ampuh. Orang yang paling ampuh siji wong sing ndi mungsuh. Ampuh. Kula ngaji dimanapun karena enggak punya musuh, aman, Pak. Nunun sewu, urung tahu kula dibalang wong napa dibeke karo kelompok, tidak pernah dan nek ngomong latu karena apa? Kebenaran kula jarto karo Gusti Allah. Gusti kula mboten le kanca. Mula napa? Ngaji dangdutan oke, guyon karo penyanyi jalan. Kosidahan yes, anut aku campur sari oke. Dunun sewu, ketika kita semacam itu akeh dulure amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah nek sing ngomong Qadir kok rapi, berarti nun sewu Anda berseberangan dengan saya. Dunun sewu, kula niki sementara dadi diperintahke dening guru-guru saya napa dadi pertos. Jenengan ingkang midhangetaken dadi kulit. Pertus tak sebar, kok sing nampa kulite sehat anyes. Terus anyes.
Tapi aku jadi pirtus tak sebar. Lho kok jenengan gudikan tetep muni yo. Kakek aneh ya. Jangan salahkan pirtusnya. Kulil hak walau kana muro. Gudikmu tambah nise. Ya cocok edan apa? Ya, nenggi. Gini bonggi. Quran, hadis, ijma, qiyas itu benar adanya. Yang menyampaikan pun benar kalau bertetap. Gini bonggi. Dene sing nampa kok jengkel, mbok menawa kulitmu gudiken Islamu Islam ra genah. Maula pengajian dalu menika mudune Rajab, mudune salat kita jadikan pepeling. Dongkling ting tong tak tak du tak tak du ding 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 tong ding komplit kok dah piyai kok. Ngerti yo, solat kau dah rukune, ono sing batali, nera ngerti, gede bongke, nenek jamaah podo jangan kancane, ngira kira senopo, ngurmati karo tanggane, petuk salaman, assalamualaikum, sugio buwondo dunyo saiki engko lo nek mudar tetep kancamu sing ngekoso, gede bongke, sesaiki tumpane Innova, tumpane Avanza, eling, somben numpai pun gak kancamu gak rasa kete-kete. Avanza murah wani, gini bongki. Nuhun sewu, rabu ora wurung ngopo dibuatang ngrepoti kancane kok urip ora ono manfaate kok kancane. Melu slapanan dungane kancane wis mati. Dadi ngapura dosane. Eling sampe nek mati dungake. Gini bongki. Urip eling karo mati arep makah dhewe. Adus iki ora iso rungokno. Ono wong arep mati, ah kadhe kolase aduse kok bar mati ngono. Sing ngedusi kancane nuwun sewu. Nek kaya ngono ki sadar sing gawe nggon yo kancane, sing mikul kancane. Innova tinggal ning omah, Avanza tinggal ning omah. Tabunganmu lho ora iso ngopo-opo. Tetep tanggane yo sing gotong. Nek sing mati apik, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalimat thayyibah. Lah nek sing mati wong elek, sing mikul do muni kok iso modar ya roh iki. Abote kaya ngene kok babi modar. Kelonge gering lho. Sing mburi jawab kok modare mabuk kok ndang. Ngobengi entar rong botol kok mulakno. Tekan kuburan kok nampane ana sing gelem. Tak elingke adik-adikku, dulur-dulurku sing ahli ngombe. Boleh dibuktikan kula niku sadurunge dadi penceramah, kula pernah jadi mudin, Pak. Nuwun sewu kula dadi mudin iki suwi. Estu ngopani mayit nek nganten tak kon mangkat dhewe tapi nek buatang tak openi banyak nuwun sewu Pak kejadian-kejadian yang nurak masuk akal dalam
kematian. Kula duwe kanca jam 09.00 bengi pesta minuman keras, jam 10.00 mati, rumah sakit mati go bali, mati jam 10.00 bengi, subuh bosok wisana, Pak. Hak niku Pak ora ngapusi kula. Jeruane kula nyonyor wisana anger diangkat terus metu dudu Indomie. Lungki kancane sing ahli mabung gotong ora mampu. Peti niku lho mili yo. Do mili ning tangane sing mikul dhek muni yo kakehane. Asu iki. Lungki nuwun sewu Pak Yai, itu terjadi. Mati jam 10 bengi gone rumah sakit, balik wadhe peti. Esok lho subuh ora wani buka wisana. Aja muni mudin sing bekas geluk, bekas gento. Ora bakal kopen, Pak. Lho nuwun sewu. Boso karo apa jeruane niku lho ajur. Niku yang pertama. Yang kedua, nek jenengan kulino ngombe napa alkohol over sering mabuk, yang paling sih ketika jenengan gerah, sakit, masuk rumah sakit, operasi, bius niku lho ora kodial, Pak. Kula mun ngalami. Aku iso ngomong kula biyen pecandu narkoba, pecandu minuman keras, alkohol. Kula operasi 4 kali napa karena pengendapan pada ginjal dampak dari minuman keras. Akhirnya ginjal kula niku setiap 5 tahun nganu mengendap kristal. Estu, Pak. Kula operasi mung 4. Sing paling ngeri napa? Setiap kali disuntik bius, jatahe mati, urungi mati. Pak ditung, Pak. 1 2 3 4 5 30 jik mecicil kok. Suntik meneh cus, jak ngobrol ijik mecicil. 3 kali suntik mabek. Kudune 12 2 jam kudune bisa sadar karena diodet-odet. Baru sak jam sadar meneh kok. Urip-urip suntik meneh cus, mati meneh. Lho betul. Nggih, akhirnya nopo? Kula begitu sadar, ya Allah, bojoku ora ngerti, adik-adikku nunggone ora ngerti, hanya swara tok. Nopo? Mripat saya hampir pecah, pedua. Karena nopo? Dampak dari overdosis bius. 4 dosis kok, Pak. Nuwun sewu. Melek loro, merem loro, metu banyu terus kula ngono. Bojoku tak ayak tak mek-mek raine yo. Nyai. Ki ndak bojoku tenan. Mugi ba kula bojone jenengan. Lah jenengan pripun, Ba? Mataku ilang. Akhirnya jujur, Pak. Akhirnya kula teng rumah sakit dibelke spesialis dokter mata dari William Booth. Sekali datang berapa ratus ribu, Pak. Lho nek bapakku sugi kere modar kok dirisan. Rungokno nang. Kowe begitu numpak kendaraan kepleset tatu sitik gurbitadin mecicil penyakitmu. Nuwun sewu, karena dampak daripada nopo kekebalan tubuh sing kulino minum alkohol. Kenapa Islam mengharamkan makanan sing haram? Bahayanya ngeri, Pak. Kulo nate nuwun sewu sing ajeng mutah-mutah mang mutah-mutah sik. Soale iki crito iki nyata dan menjijikkan. Teng kampung kulo ana wong maune ora Islam, pindah Islam. Bareng pindah Islam terus diluk mati. Awake lemu nalika ora Islam mangane sak nemune wal kedual kabeh diuntal. Bareng mati, Pak. Ya Allah, saking rumah sakit gayane diumati karo keluargane. Akhire gawa pulang. Tekan omah diselehke. Nuwun sewu, mayit diangkat glegeken, Pak. Metune glegeken ambune masyaallah. Akhire saleh-saleh ra ono sing gelem ngedusi. Akhirnya kula sebagai mudin ngerahke jamaah tak kening pinggiran tutupi kain. Kula mlebu sik ngecek napa pakaian wis dicopoti apa durung, wis disuwaki apa durung. Karena walido sing mati wanita. Bareng kula mlebu iki umpama ora bekas gento melok mati. Tak kira urip mayite. Dikemuli jari, niki nek mati dikemuli jari. Apa do berarti batange? Kemuli jari nun sewu ora ana angin ketutupan kain obah niku sing bagian wajah niku obah jarike aduh urip ning tak batin masa bekas gendho wedi karo wong mati kula mangkat tak buka yakin hak demi Allah ning tengah jeng musala
mayit sing dikemuli jari seko cangkeme metu ratusan cacing warnane abang cilik-cilik metu nanti iso ngobahke jari kula mundur juga gunting meh tak ketok pinter kok kompak kok ambles kabeh kok lep lho pinter jujur Pak kula sebagai mudin tutup diri ora tau ngomong fitnah apapun aku meneng bareng pun diangkat ning gone kuburan dulure sing jarine ponakane jarine putune gaya ngangkat mayit urung direngke seleke tinggal munggah kok akhire kula mudin cenine nyincing carung jegur. Dalam Islam nek wong mati kudu direpke kiblat, buka pocong. Ngene apa nggih? Nuwun sewu, nek ora bekas gento melu mudhar ning kuburan. Tak buka pocongi, tak tempel ke lemah. Nuwun sewu. Uripe kakean nguntalan sing ngerti halal haram, wal gedual kabeh diuntal. Bareng mati kula buka pocongi tak tempel ke lemah. Ya Allah, kabeh bolongan sing ning nggone ndas metu cacinge kabeh. Ribuan cacing kuping, mripat, irung, cangkem metu kabeh. Ternyata nopo? Menungsane mati, tapi kewan sing njero weteng ora mati. Soale umure beda-beda. Mulane nek ana wong meteng kok mati harus bawa ke dokter, dicek sik bayine melu mati ora. Setelah dokter mengatakan ini sudah meninggal baru boleh dirawat, itu hukum Islam. Walaupun matangnya karena demenan. Lunggi, nun sewu. Dumateng warga masyarakat termasuk bapak-bapak sing anake jik nun sewu, wis ngerti demenan rung nikahan, tulung. Kalau kandake dampak dari anak yang dikandung resikonya berat. Nyuwun sewu nanggung dosa sajeke Pak. Iki urung nikahan meteng sesuk durunge nikah mangtiteni hukum undang-undang tengene pengadilan tengene agama KUA anak pertama nek nikah mesti nggowo akte kelahiran. Karena nopo? Nggo nyocoke umure bayi karo surat nikahe wong tuane. Dul Qadir ngerti, aku pernah jadi mudin. Engko nek anake kok tuwa, anake karo surat nikahe kewaliannya bergeser jadi wali hakim. Biasane wong kampung isin dinikahno dewi. Padahal yo ngeteng-ngetengi dewi. Aku pakne, tangga muni hee. Hukum tidak mau dihapusi. Kuwi anak yang lahir sebelum akad nikah. Anak sing ana sadurunge nikah berarti wong tuane zina. Anak dalam perzinahan nek metu wedok pakne haram dadi wali. Dungki delalah karena karang tengah rapate mudeng dadi wali, masyarakat diam somben di anak nikah ke anake meneh ora sah. Sampai terus pitung turunan mulono wong ning weteng dipitoni karena apa bayi dalam kandungan 7 bulan itu sempurna bayi lahir 7 kuwi luwih tuwa tinimbangane lahir 8 takono wong kali meteng ngene pengki lho nuwun sewu bayi nek 7 sasi iki tuwa nek 8 malah 6 sebab napa nek bayi tuwa kok lahir ngrusak bekakas. Gusti Allah kuwi najeng preso. Bayi 7 sasi sempurna mula dipitoni terus 8 sasi ngenomi dadi 6 kabeh 9 golek dalan. Ndas niku iso dadi patah atos niku nek kena angin. Ning selakange mbok ku wong wedok empuk. Najeng ngerti Gusti Allah niku makane awake dadi balung ndase dimi atos tangane kaku. Metu jebrol lho ditekuk tangan iso. Yo nuwun sewu, tangise bayi niku ngetoke otot bayu. Lho kok ngerti? Ning kitabe ana ndak aku tau ngaji. Hati-hati mula kepada adik-adikku sing seneng demenan.
eling. Ujianmu orang yang dunia tok ila yaumil qiyamah. Mula bener wae Pak Lurah ngendikake. Anu to ndak, wong Islam ki manut rasane koreko. Ngenteni apa mau? Nikah masal malah luwih enggak luwih ndablek meneh. Lanang wedok klumbuke terbuangi lho sapa kampung prangi sini. Bung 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 jembling wis ompong ijo jembling ompong ompong jembling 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 ompong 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 jembling wis ompong ijo jembling. Lah terbang kan ngono kok. Wong ompong jembling ompong ompong jembling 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 ompong. Kete plaemu ning pong sapu telepong kebu telepong sapu telepong kebu soal kumpul kebu uripe kumpul kebu kebu. Sing jidur muni kok seger. Kebo seger. Poyoki, jangan bolo remuk. Ngaji ra remuk ya, golek kiai bisu. Nek pengen warga Karang Tengah ngaji ra kesinggung, golek kiai bisu. Insyaallah terus balik, ini ngundang kotir kesinggung gini pun gih pun langsung kesinggung, kesindir, alhamdulillah alhamdulillah ibarat mau ngajak tempat sasaran gih cerder keno ngincer aja kok melusut terus balik rak gak apa-apa lho niku, jadi nek kulo ngomong kok tempat sasaran ibaratnya kulo ajak tempat sasaran deruk tes keno. Dah sing hati-hati sing rambutnya semiran. Ngising ning galengan ngertine garangan tembak karo wong aja. Tes duk aku le. Lah tak kira garane dapurmu. Tak. Lung. Bu. Bu. Lah sing duwe anak rambutnya semiran mulai mangke ditangisi. Aja diseneni, kula mboten ngijinke tangisi nang. Mopo mak, ya Allah nang, goro-goro kowe mau nang. Aku mah didupak karo pakmu nang. Lah ngopo to mak, ayo kowe kelakuanmu nang. Sesuk akarjane pengadilan njak pegatan nang. Lupae kok tegel aja nyalake pakmu yo nang sing salah dapurmu nang. Lho kok iso aku salah to mak? Nang, goro-goro kowe rambutmu mbok semir, aku dikira demenan karo londo nang. Terus lahir dapurmu kuwi nang. Mula rambutmu putih no meneh ya nang ben makmu ra dipegat ngono. Jak nangis sing apik ben otaknya berkembang. Mekatenan semanten, Mbak Yu juminten keblekan gapura. Heh. Lah pas juminten sedulur mung ngomongno. Sikile jepat mancal dodo. Ya sangar to ndak, parian ya sing ngono kuwi kok. Cekap semanten atur kawula luput lepat jeneng pangapura. Bu. Dul Qadir nang ngaji ra iso kak ora salus, nang ngaji kasar karena bekas anak jalanan, bekas gento pinggir dalan. Gini apa nggih? Dan saya jujur sampai dalu menika kula mboten makhluk halus. Dadi ora iso matur alus. Kula nak pengin ngaji halus sesuk ngundang kiai makhluk halus. Dumateng penyanyi nyuwun pangapunten, tak ketak-ketak bukan berarti aku benci padamu. Insya Allah tak ketak-ketak tambah laris biasane ngono soalnya tepat tempone artikulasine lho iki kok pinter. Dulu saya anak panggung kula niku nate dijiwit ora krasa disembelih rambut ketahe kula nalika nek kilingan lho mbok sepo-sepo nalika kula kudu bareng-bareng menghibur masyarakat Purwodadi teng ngene gor simpang 5 sing teko waktu itu nada nadi nada Soraya karena nadi Baraka. Lah ketika tampil kula niku njaluk sepung ya Allah muga-muga wong Purwodadi picek kabeh ya Allah. Sebab napa? Sebab nada Soraya ora iso teko. Sing teko penyanyi liyane nada nada Barak nada Soraya nembe operasi usus buntu. Dadi tak kon tampil ning kono kae ngapusi yo. Aku ngaku saiki kiai yo, Dek. Lah saat waktu itu kula dadi MC.
Soalnya tugas kula saking Mbah Yai sakwise kula wangsang Jakarta dikeplakke pundak kula nang harus napa tabligh. Lah kalau kula jeng ngaji urung tau urung ana sing gunake, kula akhire teng gene panggung hiburan nyanyi dengan catatan dangdutan tanpa ada minuman. Tanpa ada mabuk-mabukan. Alhamdulillah. Kula nek kalih Didi Kempot wis kaya Kakang Adi. Didi Kempot main tak jali duit metengake. Tak jali rokok nukoke. Sing kula sering bareng siji Ikke Nurjanah. Lajeng Christine, Kristina, niku paham. Nek kula kok edan jabatan sudah rekaman di Jakarta. Nek Gus Saifu Jamil tewas di acara aku. Lungki, aku ora ngepal kok. Saifu Jamil eksis tok sakniki mrongos kene polisi. Karena nopo? Lu coba dilihat Saiful tapi tuane Saipul nganggo P. Satu kebodohan. Dunia kula ngoten tok orang tuh nek cara kula ora tak deloki macam-macam cukup tak pelajari dari tingkah tok cukup kok. Akhirnya mereka namanya Saiful Jamil gane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Areng komentar jebul gaweane nyodomi cah lanang asu. Iki nek arep ngerti orang sekarang ketoke nek pamer swara halus jebul kaya makhluk halus. Mending sing kasar ngene iki ning ikhlas, betul? I love you full. Donga Mbah Yai wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.